akeh banget. Permintaannya akeh banget. Sing duwe gawe njaluk jaranan. Wah, jaranan. Jaranan. Saya teh jolalas ning kene yo jaranan yo oke. Payub ki mau yo oke. Rock Dangdut, dangdut celono, oke. daster. Ning ini rocknya rasa isine. Ya ora ngono maksudnya iya, rock piye iki toh? genrene Genrene rock. No. Kalau Bapak siapa tadi yang punya Supeno, kami? Bapak Supeno. Bapak Supeno ngersakaken kuda kepang Mbak Prigel tadi ya jenengan minggah to ya. Heeh. Oh, lek ora minggah ora ya rugi to, Pak. Ya iya. Terus ditabuhi apa to, Mas? Lagune apa? Lagune iki mau enek permintaan. Nggo jaran to? Iki mau nggo jaran apa ora to? Oh, nggo barongan ki. Masyaallah. Ya Allah. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Iki kowe ngeluk entuk teko ndi to, Mas? Yalah. Ki tuku ning pasar kono lho. Yalah. Iki barongan setruk lek iki. Kok setruk gitu, Mas? Lagi perot ya. Iya. Iki ora Ini yang basa dijak tanggapan. Ya aku kan barong. Barong. Anggo bablas nih lagu apa ya? Gubuk Asmoro, gluduk Asmoro. Ya. Oh, ya wis. Iki nyanyi dhisik ae mending. Terus jaranane mburi. Ya, Mas. Kenapa ya, Mas ya? Pak Supeno, monggo mriki Pak Supeno. Pak Supeno. Lah iki gawanku kok omah, Bu. Pundi Pak? Pak Supeno pundi, Pak? Nah, monggo jare njaluk jaran kepang. Nggih, Pak Supeno, niki lho jaranane dipinangkani niki lho. Nggih, monggo. Wis engko ae tak nyanyi dhisik. Ya wis, oleh. Ketak celuke. Oh, nggih Mas Puji, alhamdulillah. Beri kabari Mas. Tambah lemu ya sampean. Alhamdulillah ya. Monggo sugih dedaharan. Nggih. Mas loro. Lho. Piye to ke? Dicokot. Betul. Nyokot lho. Lah ini barongan perot ya mosok. Lah iya ndelok lek perot Rombong ayu barang kok iki. Iya. Ngene iki dolenane ponakanku ning omah lho iki. Engko gonen mulih. Iki gone Revan to iki. Ayo Mbak Prigel monggo. Ya. Gluduk Asmoro jene. Iki kan usaha muda, nanti gluduk ngono lho, Mas. Wah. Ayo coba gebuk Asmoro. Ya, gluduk Asmoro, Mas. Monggo, Pak.
sajroning ati. Netan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa merek ning gubuk
kondi. Mbah. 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 Beh. Iki aduh temenan iki. Ayo Pak Supeno tanggung jawab. Ayo Pak Supeno. Mbah. Mbah. Nderek pitepangan saking pundi, Mbah? Aku narti. Aku narti. Oh, narti? Aduh, dalamnya saking pundi, Mbah? Aku demit teko Songgoriti. Loh. Anu, Mbah, napa jenengan singen ten Songgoriti mangku purel, Mbah? Aku rene golek Supeno. Loh, kate lapo, Mbah? Kate lapo? Sarunge kerine mahku. Loh. Loh, lah anu Supeno rono tambah wingi, Mbah. Loh, waduh, niki anu wangsul nggih balik Pak Supeno mriki nggih. Supeno ke langgananku. Ping pira urung bayar, Mbah? Wis ping 5 ora bayar. Loh, Pak, mboten lidok ah, mboten lidok ah. Iki lek Pak Supeno rene anu ya, sampean mulai ya Pak Narti ya. Ya, mong ngono. Pak Supeno. Supeno kon rene. Aduh, Pak Aku lek Supeno. Supeno ora rene aku ora mulai. Lah iki ayo. Sampeyan milih Mbak Narti mulai apa ora, Pak? Nek ora mulai ya kena dienggo angkat-angketan. Matane. Ayo, Pak Supeno mriki. Lah, iki Pak Supeno ini ya Mbak Narti ya. Ndi Supeno Lah kon iki. rene. Aduh, Pak Supeno, Pak Supeno. Ya napa niki, Pak? Aduh niki lak belain ta. Ayo sampean takoni, Pak, sampean takoni, Pak. Nedhi napa? Nedhi napa? Iki Supeno iki. Sanes, Eh. iki Supani. Ya iki Supeno Mbak Narti. Sarungmu keri. Oh iya toh? Bayare ke kurang 200. Kurang piro? Kurang 200. Lah basa rono ping 5 berarti lak ya sejuta toh? Tak diskon. Piro? Karek 200. Lho alah, kowe Pak kari 200 piye iki, Pak? Nek ora ngono ra mulih lho iki. Niki anu, lek Apa iki? Iki sapa iki? iki Pak Narti sampean, Pak Supeno. Kari Aku sik dadi. Oh, sik dadi. Biyong ini sik dadi. Niki isone waras nang sapa meneh iki? Bu Supeno kon Oh, rene. Bu Supeno aduh. kon Bu Supeno monggo Bu Supeno. Lho Bu niki lek jenengan boten mriki anu lho boten waras lho niki. Aku ora mari lek ora Loh. disangoni 200 ki kurang 150 sian. Niki pangapunten Bu, niki demit saking Songgoriti. Weton Songgoriti ngeten niki nggih ya. Nggih Mas Puji matur nuwun kula tak ngladeni tiyang dadi niki lho nggih. Aku ora balik lek ora disangoni kurangane 150 Bu, iki. tolong Bu, Le. aduh niki daleme tebe Bu. Monggo Bu, aduh. Lek aku ora disangoni ragane bocah iki tak gawa Lho, nyang Songgoriti. aja engko bojone goleki. Aja tenan lho ya Mbak Narti, tenan. Oke Bu, niki lek mboten anu, waduh niki mbebayani lho Bu, saestu lho. Eman-eman areke ayu. Ora iso 150 kok nambahi 50. Lho, iki demit piye kok slot mudun. Timbang ora entuk. Aku ngene iki jane ya seneng ya susah lho, Bos. Piye iki neng sopone iki? Bu Supeno kon rene. Ayo Bu Supeno, aduh Bu Supeno, ayo Bu Supeno. Aduh, sik. Bu Supeno, ayo Bu. Iki wis wancine meh wengi Bu, iki omahe ado lho Bu. Lek ora Bu Supeno kon wakil ora apa-apa. Oh, wakile ra apa ya? Ora apa-apa. Ora apa-apa wis ayo. Wakile Bu Supeno sapa? Ayo bapake iki. Ayo Pak, tulung ngono Pak, iki arek ayu Pak. Ndi? Ayo tulung ngono. Aku Ayo. ora mari lek ngene Ayo iki Pak, carane. tulung ngono Pak. Ayo Pak, tulung ngono. Aku adoh-adoh teko kene lho, golek Supeno teko Songgoriti nyang rene. Mek disangoni 50. Loh, lah ya kuwi. Lah ya kurang to. Kurang nggih numpak bis mantene ra apa-apa ya, Mbak Narti ya. Apa mantene ora apa-apa, Ayo, sing mantene penting rene, genep mantene. le. Ayo mantene. Loh, iki mantene sapa jenenge? Novit. Ayo sik cek didungakno Mbak Narti sampe lungguh. Iki sapa iki? Novit manten anyar. Iki Novit anakku karo Supeno kae. Iya. Iki manten anyar kok ambune wis amis piye to? Wis ayo Mas, ndang rene Mas, Mbak Narti cek ndang mulai Mas. Sopo neh sing wedok to? Wis Oh wis. genep. Dilirik. Mas, suwun ya, Mbak Narti cek mulai ya.
Lho, Mbak Narti wis mulai to? Duh, nyapa aku ki, Mang. Lho, ya mbok. Nyapa iki kok sapa iki nyangoni ya Gak ngono Allah. to? Mah, aku gak ngono kuwi, aku gak Bohong. jalukan aku. Tak omongi. Rene tak nyapa? omongi. Piye? Iki tan awake dhewe iki mang kan yo alhamdulillah berhasil to. Nyapa? Ya wis iki ning Pak Superno iki mang berhasil 150. Ki komen sapa? Lho kok wis to manuto aku kowe Oh, iki. iya, Iki iya. sarene awake wong loro ya 75 eding. Aku gak eruh ceritane wis PN kabeh gak Loh, apa-apa, wis aku to, gak ngono kok kena kuwi. ketemu sego goreng Wis kok. to PN gak apa-apa, aku gak Alah. ngono kuwi aku gak jalukan. Sampean paling sing jaluk, Mang. Ora, iki mau iki Mbak Aku Narti. tas kok apane lah aku? Ora iku mau Mbak Narti sing mlebu. Lah marino Mbak Narti ki omong. Jare Mbak Narti biyen ki langganane Pak Superno. Mosok to, Ono Mas? Songgoriti. Ya Allah, ngono to, Mas? Iya. Masih disangoni Narti berarti. Narti lah ngono kuwi lho ping 5 ora bayar kok jaro isin. Ya Allah, Pak ngono Supono kuwi. ngonten iku to jenengan iki, Lah Pak. iya, Pak Supono iki mau bayar ki 50.000. Lah urung bayar ki ping 5 lah ya 10.000-an to, Pak. Oh, Kok kebacu ngono temen to. to sampean iki. Alah. Tapi wis ora dadi Narti boyo ya apa-apa. Wimang ya sing Narti, ngene. ya kok Songgoriti. Aku urung iki, aku urung disangoni karo Loh, Pak Supono. sampean durung? Urung. Lho, Pak, mboten lidok ah. Lho, mosok ya mek Narti tok, aku urung. Niki mau Mbak Narti, saya niki Mbak Narto. Kok Narto piye? Wah, angkel. Nggih, matur sembah nuwun ya Mas ya. Niku mau namung gegojekan nggih, Mbak. Oh nggih. Lah kok tenan munggah to? Alhamdulillah lho ya. Diapusi kok kena Pak Supono iki. Sesuk dadi neh ya Mas. Iya, Pak sesuk undangan aku rene ya. Ora ya lutung kok. Lah iya, lumayan ya Mas. Oke, terima kasih loh Ya, ya. matur nuwun, Silakan Pak. dilanjut. Lumayan 1 second nggih kena nggih numpak bis. Ya tenan jiro lupa 6 itu 8. Ora yo ngitung tok aku iki yo.